kapan ya Mas Wandi kondur Jabang bayi le arep kondur kapan ya Mas Wandi Rina wangi aku eling lelakonku Nimas pepujan ning ati wit semono anggon ku ngenteni Nimas lunga tak enteni ing pinggir samudra mula aku tansah nunggu aku ngerti sapa sejatimu rabeto lelakone si para Pandhawa rekasane semudha bisa mukti menang Bratayuda Tiasembatra Parasati Mustika Sri Kandi Narayana lan Permati Oh Nimasku kapan dikobali Surya Laras Indonesia Kasengkuyung Gana Audio Ugi HR Video Shooting kagungane Abah Hardi tinteni wae Mas Wandi kapan bali nggih Mas Eko Rina wangi aku eling lelakonku Nimas pepujan ning ati wit semono anggon ku ngenteni Nimas lunga tak enteni ing pinggir samudra mula aku tansah nunggu aku ngerti sapa sejatimu rabeto lelakone si para Pandhawa semudha bisa mukti menang Bratayuda Narayana lan Permati Oh Nimasku kapan dikobali monggo ingkang pikantuk sampur panghormatan monggo kula aturi jumeneng Nggih sepindah malih monggo ingkang pikantuk sampur panghormatan
Monggo kula aturi jumeneng. Mas Riti nggih. Rina wengi aku eling lelakon kuwi reni bebujan ning ati wit semono anggon bungan teni nimas lunga tak enteni ing pinggir samudra Larasati Mustika Srikandi Narayana lan Permati Odimasku Kapati Kobali Monggo obral asmara. Tindak Gunung Bolo aja lali jajane Mas. Yo ipake. Neng ora Tonggen, bobo gareng. neng ora usah mampir kuburan Ritek. Oh nggih. Kiblate madhep mangilen teko desa Batan Saren Gunung Bolo katon asri tak sawang kaya Taman Sari akeh wong padha gugah rasa Kiblate madhep mangilen teko desa Batan Saren Gunung Bolo katon asri tak sawang kaya Taman Sari akeh wong padha gugah rasa Monggo Bapak Marwanto 21 Juni. Towa uban wing obabat gesih bocah Surabaya matur
apa ta ya? Asik. Panggah pring apus bergoyang, Bro. Surya Laras. Panggah jos. Mas Gareng saking Laladan Ponorogo Kota dilarani. Yo jan sake Pancen aku. ngono lho Pak Eko. Rasane yen dilarani panggah eling teganing saiki atiku kebacut tresno mergo kowe tega mentolo apik mung ana labe jebul lamis kabeh katresnane ning ngarep kowe tresno ning urine malah gandeng liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyebeti mripatku aluwung ngaliya kowe timbang dadi pilih selawase biyen madu dadi racun racun jojo tatu dadi getun wong tresno yen dilarani yen ra kuat aku golek ganti asik masih bersama Surya Laras Mbak Sri monggo dilanjut Mbak Sri Bersama Mbak Sri Bunga. Wayah wengi teka mikir lelah kon jaman semono pacobane nalikane urip karo kowe inarise pasti kudu bisa wong sing tak sayangi lunga suwe ning Taiwan ra ono kabar apa kowe ora kangen tak pikir tak angen apa kowe ora krasa sejatine yen to isih tresno aku mau memuji ning Taiwan moga Asik asik asik. penggayo bisa kumpul kaya wingi kowe Ya ya. matur dongeng panuwun saking sedulur Munjungan.